mangsut lari mengkalku putine kang den bawani menganing Sukarela kawula nuwun sewu Yai. Kabar sampun semebar, warta sampun rata bilih Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya. Menawi ngantos kabatalaken iboloke wong akeh. Mongko Narendra menika hambekipun kedah bawa leksana mboten saged nglincati sabda ingkang sampun kawedhar. Kejawi saking menika Yai. Merjaya utawi mejahi dumateng Narendra hambek angkara murka menggawe Kresna menika mboten dosa. Karana nadyanta mejahi Narendra setunggal niki mangke badhe mulyakaken dumateng tiyang kathah. Pramila bab menika kedah dipun penggalih ingkang kanthi wening Yai. Barep kakangku kepeksa aku Werkudara sumelatur yen saka pitungku bab syarat sesaji kudu ngorbanake ratu ambek angkara murka kudu diwujudi merga wis akeh conto para sentana praja sing nyolong bondo negara nganti dina iki ora mendho parandini malah saya ndodro merga pancen hukumane kurang abot lan akeh mesti direkayasa direkadaya satemah sing nyolong dhuwit negara ora ana kapoke ya kanthi paukuman sing abot tanpa pengenteng-enteng yen perlu dihukum pati kuwi kanggo ngapokake sing menungsa sing wis nerak hukum trajang karo tatanan tanpa beda karo ratu angkara murka tanpa beda karo ratu angkara murka sing ngrekasakake wong sak negara kuwi ya kudu dipatrapi hukum pati supaya negara lan kawula bisa mulya wibawa lan bener-bener ngrasake urip sing merdika kang sejati lan tumemen mula dina iki aja melu-melu dudu sapa-sapa Werkudara sing saguh jangkah ngrampungi ratu hambek angkara murka. Monggo dipun penggalih, dipun rembak kanthi sae. Kula kinten sampun cekap atur kula daya-daya Semar nyuwun pamit sinuwun. Nderekake lujeng ngaturke panuwun Kyai Semar. Nggih. Amaning nata terbukti polaksana direpir putih mangkono kanggung kenya parindono lila legawa ing griya
palugon laguning lakas lukita linuding idung kadung kadereng hamomor mangun manah rahayu Haywana tan hagolong kumulung manadukara karenanira mangapus Kawula nuwun sewu amit pas